Kaun tenan cuaca ingkang boten tenamtu kados wedal sak menika sampun mengari bawani pengasipun komoditi olah tetanen salah setunggalipun Poje menika lombok rawit Nadiman saweneh Kadang tani g lala dan kerap piak markgo dadi segan Slemanngandaken pilih tani saged nampi bebadan saking ennam lombok menika nalika pengasipun yang pekenan paling boten sakinggiling kalih dosa rupiah pengasing lombok pancen boten ajek Kados ing wedal sak menika pengawasi pun nembe okay, mandap okay. dados kawan Rp12.000 s tebal kilo nipun kamangka saderengipun saged ngancik 330.000. Anggenipun brasto mareka warni sesak ingkang padatan ngrebo sa so, ing mangsa Jawa menika ngadimandamel anti antioma piamba ingkang dipun damel saking empon-empon kados takapulaga, kencur, jahe lan sak piturutipun. Sebab niki Tapi mboten do busung perangkap lalat mawi gendul akuwa. Niku supaya lalaté masuk wonten akuwa mangke mboten saged kawin. Niku buatan berhasil, Pak. Kembang berhasil. Iki Sanadyan pangalisi pun mandhap ananging piambakipun tetep nggadahi grentek inggil kangge budidaya tanaman lombokipun sapatos tetep tuwo kanthi subur. Namun kemawon gandeng kalian kauntenan cuaca engkang boten sagedipun kendhaleni. Wonten kemawon sesaket ingkang rebasa kados dene sesakit bule, layu fusarium lan temtunipun pathek. Dene omah lalat buah ingkang ugi asring rebasa dipun nawekani mawi perangkap omah lalat buah. Awit saking wontenipun sesakit wa ing lahan ingkang wiaripun watwis tunggal ewu meter pesaki menika diyambai Penmung sakit Peka asil panen watawis tigang wo kilo Lombok rawit